Heeh lho, Gak. Dalem. Fansmu ning YouTube ku dokumen wah jan. Gladrah. Dalange ora digagas. Nggih matur sembah nuwun Nggih, kang Jan. sampun kersa mirsani. Alhamdulillah wis jos kondang Ga. Jane aku ya gumun apa sing diveni ngono. Weh, lah karang ya suaramu ki apik. Aja ngono kuwi kok helmku ra sedeng, Mas. Ya dibenggang. Apane? Helme kuwi mau jare ora sedeng. Awas. Yuk. Yes. Pokoknya pertitis ya Gaya. Iya no. Kanca-kanca ki nek isih yamene ki titis. Apa meneh yaene wis gara-gara wah. Semangit. Yen memajang Aku ganti kong, ya. hamong karo janor kuning Weh, ya. Bunjulan ta, bunjulan. Oh, iki kaya nggon TikTok lho Mas ceritane. Apa? TikToknya apa? Diarahin yang hilang arah ngono kae gitu. Oh. Dadi mobat mapit. Kembang wae weteng. Yuk, Kong, yuk. Guna Yes. Kok iso mentul-mentul, Gong? Ana pere aku kok. Wah. Mula kok mentul-mentul. pacitan. Tak kira anak atrang tutung des. Aku ya, oi, tiwas jogete lho. Oi. Baleni. Terang tuntung sutung. Ngono. Oh iya, belajar Wah. dari pengalaman dadi balen ngono ya. Wah. Bisa. Pacitan. Manut, aku wis ora iso dinut no. Ayo. Ale tonjo. Manut sing ngendang. Heeh. Panas udan. Yuk. Ayo. Apa jenenge? Parikan sik, parikan. Ayo mega sik. Alah apa to ngono? Nane nano. Heeh. Tuku sandal. Tuku sandal Iki aku ayo sik, wis. iki aku sik. Heeh. Oh, iya. Tuku sandal. Terus kegeden. Ora masuk. Tuku sandal Tuku sandal. neng lor pasar Papringan. Ngendi kuwi pasar ngendi kuwi? Alah teko hoo. Oh, ngono. ya. Pasar ngendi kuwi mau? Mugi-mugi. Pundi? Pondok Tinggal. Ora salah. Apa toh? Mugi Pondok Tinggal ngono. Ora ngono aku arepan. Lah terus piye?
Wonten ing pondok tinggal. Oh iya. Wonten wayangan. Oh iya. Ngono kuwi arepan. Kowe ra gong. Aku arep apa ya aku? Tuku gelang Oke. ning pasar baru. Mugi Magelang Asik. saya maju. Wis. Ya oke. Oh iya. Sindene urung apa kuda-kuda? Sindane arep pelatihan. Ya, sindane ora apa-apa. Ayo Mbak Segirang ya, Mayang ke parian ya. Ayo Mbak Mai pariang. Pokoknya angger nane nano. Nonone nano. Apa ngono ndongake Magelang para marga Cik. masyarakat ya bisa. Monggo. Berpikir cepat. Pikir dengan logika. Bantuin dong. Apa iki? Ilustrasi. Engsu. Panas udan aleng-aleng caping gunung. Yuk, Yogo. Misowan apik. Iya. Baleni godam dhewe yo misowan yo. Yo misowan ngono. Misowan. Misowan. Iya. Caping gunung. Iya. Wes apik. Wes meh laras kuwi sip. Aku seneng aku ngene iki. Ya. Iyalah wetengku kaku truk ayo. Suwun ya Dam. Wes Suwun ya. menghibur. Gawe aku guyu Suwun ya Dam. Nggih. Nadyan watan sarta Suara suleng tan paling ulon apa satyane kelakon Satyane kelakon. Inum maning banyu bening. iki ya diitung nggone pepundhane awak dhewe Nggih, sinten Mas? menika pengrawit kondang sak dukun Mbak Mega. Masya Sak Allah. Muntilan sak Kabupaten Magelang. Nggih. Bapak Sutopo. Wah. Wow. Nggih, ingkang menika. Kok bales ngene? Wah, sorry. Nggih, Arang wis saking ngene lho. Keng garwa nika nggih Nggih. pasindang kondiang nggih. Menika Bu Titik menika nggih pepundhen sinden sak Magelang. Nderek Wah, belajar nggih Bu niki. Matur Anggoro- sembah nuwun. Anggoro ra iso pola didep bae. Alah, layakno biasane kita Mas nek yamin iki wis mangani gamelan kok Lah, ngono iya. wae. Kok sia-siane iki mangani gamelan. Kok mangani gamelan iki. Matur nuwun Pak Topo. Pun. Janem. Nek kelingan nggo Astria ki munggah muntilan karo Anggoro kuwi. Heeh. Ngeder iso ngebul kae. Weng. Bane ki muter truk ning ora mlaku. Lah karang yo ngambah pasir kaya ngono. Wah jan matur nuwun tenan. Ngusek.
Yuk capek gunung. Dek zaman berjuang jora kelingan anak lanang biyen tak opende ning saiki ana ngendi Matur nuwun. Ampun jumeneng riyen Mbak Mega. Nah niki bertiga. Ampun jumeneng, ampun lenggah riyen. Kleru. Ayo bertiga berdiri semua. Mbak Devi, Mbak Mega, Mbak Mayang. Ya iki kan baris berbaris kok. Nggih. Wow, acar bebek. Allah, jenengan iki kaya pramuka mangkat wae wong ora tau. Pramuka ki gasik dhewe aku. Le mulih le gasik. Nah, wis ora arep nganu apa nembang apa manut aku ora ngarani. Ayo. Ora ana penututan. Oh, manut. Ayo apa pelok kena. Slendro kena. Niki lali janjine mawon nggih. Oh, nggih. Pelok berarti iki. Yo peloke. Digedroke apa ora? Gedroke? Iya. Mau wis warokan. Ayo. Ngarep mau wis warokan saiki digedroke. Gedrok kok gedrok. Digedroke. Ayo. Sing sigrak. Terang tung tung. Ayo. Yo.
Cicira. Hati namingku sing tak tunggu hati oleh ngajak hatiku suka lebih kencan karo wanita liya tak SMS rambalasi yen tak telepon malah mbok pateni mangkel aku mangkel yen kebatok pipimu mesti tak timbel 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 janjine nyatane alesane sababan sing ora kelak kadung dandan kowe ora teko janjane kowe nasib celakamu Oh ya. hatiku suka lebih kencan karo wanita liya Ya, matur sembah nuwun ya. Duduk kembali.